Meneh iki wong-wong seneng ya rek ya. Wis nuwampa tabungan, nampa arisan sembako ya. Ya iya Mbak, jelas-jelas iki kok moto koyo ngene entuke akeh. Alhamdulillah. Awak dhewe lo melu arisan ki lho gak rugi ya. Ya iya entuk Kaulah sawe untuk Ya yo rek, selawis anggap ae duit jajan. yuk Lastri lo gak melu lo rugi ya. Karno awak dhewe meneh ku ya iki ku dimingi nang yuk Lastri ya. yo. Iya, dek gak melok kok saya gak gelem melok. Wong ngene iki lho asline ya gak rugi Mas melok. Ya iyalah, dadi yuk Lastri ku kebuat yo medhit yo. Ya iya. Mandan nek saulan 20.000 lho gak gelem melok. Bapak meneh koncone padha nggawa. Sing ngaplo ya. Karno wis. Sampeyan ngerti, tambah Mbak Nur iki lho kebuat. Mosok dalam setahun iki lho tabungane entuke mek piro? 100-an. Berarti kan ben wulane piro Mbak lah 10.000. Masa itu 100 mek. Iya. Jabang bayi, lah berarti saulan men nabung 10. Makane. Tapi utange lho ngerwempal nabunge titik utange wake. Nabunge wis opo, Mbak Nur iki. Rek, iki gak langsung pasok kabeh ta iki. Ya poso Mbak Nur. Poso karena Lah lek poso lah kok cike oleh rasa-rasane gak mandek iku lho heran. Wayah ya pancet. Posone yo bulane anjene yo foto. Sepenting untuk pahala. Ya gak pahalane ilang digawe rasa-rasan. Nah. Wis hiburan Bayu, sembangane meneng ngene iki ngadayu paneng. Meneng yo coba rasane wong, wis iki ae wis nang dibungkus nang mari wis. Gak asik Mbak Bayu iki yo. Oh, tidak rasan-rasan wis gak tau nyambung. Iya, engko lek wae buka nyambung. Iya.